Janji yang penting bisa bernafas dengan tentram ya. Alhamdulillah ya Jan ya lega kowe. Lagunya apa lagunya? Apa dek semro pelintir-pelintir ngene. Sanes, sanes. Kelali. Kali aku gak semen ya Mas. Kak Tumor apa ya Mas? Amit-amit sebelum bayi. Apa kok tuh teko tumor kowe sing mbok maksud ta mbok ora? Ayo men, sanes men. Dari sekor mikem dipateni gentong. Mike mati tang. Salah muni tumor. Oh daging empuk kok tumor ya. C. Urip wes. Oh, uripe kudune dikenakno. Iya ya Mas. Ya men. Kabar ya Mas. Oh iki. Ini lagunya Mbak Mogol loh Cin. Wow.
Mbak Ita Mendes. Oke, ada sanes ya yang dari Kalimantan Sapuan dikasih. Yuk lagunya. Apa iki? Tali ning asmara. Tali ning asmara saking Mas Dono. Yo. Ice ono wakeh yo pernyataan kasunyatan. Istri setia terkesima. Ikhlas janji. Blebes. Tali kotang blebes. PHP. PHP please metu. Ada please Maafkan maafkan tadi aku. korteng-korteng gak Ternyata apa-apa. hadir oke. Ya aja kalau Sundi ya wangun nek nyanyi ya, Pak. Oh gak Sundi iki lho. Ya, Mas. Ngantuk ya Al.
Semarang ya, sama katanya Mas Dana ya. Tinggal satu nanti ya Mas, sabar dulu ya. sabar Aku ya, tak ngaturi request-request yang lain. Yuk, wonten kasunyatan. Ya. Langsung diaturi, sunan sange banget sering ya. Bang Asri tali kota. Oh, tali kota. Bang Asri aja sakit banget cah. Iki kok sapa iki? Iki gak ono. Ayo kue tersangkane Kandi. Ya diganti iki Bang Asri jangan. Ora gampang Bang Asri nompo senengane kasunyatan. lakon iki Iya, tak wae iki kasunyatan. aku wis nyoba ikhlas tak wae iki. nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya.
Lah aku kok krungu kasunyatan ngono mawe. Kak ana sing nyuwun suwe. Pak, sugeng dalu Pak Jali Dik wis maju dek. Sik rom selendangku ngono aku Selendang. Oh, badhe nderek nembang. Pak Waji. Oh niki wajibe matur suwun, Pak. Wis kok ngantuk ta, kok tak elokno grupku lho. Tak kira wis suwi ku. Grupku wong 5 lola kabeh kok. Nggih, tembangnya menapa? Tembangin napa, Pak? Pak Jali. Kula niki tak langsung nggih monggo-monggo ya. Lagunya menapa Bapak? Bapak sinten Dek? Pak Waji. Pak Waji nggih. Sik rom jenggolku linu iki rom wis sepuh iki. Pak Waji kalau Bu Hajah iku ya. Pak Kaji ku rom arum. Monggo tembangnya menapa Pak? Popok Beruk Kelly mboten nggih. Napa Lagunipun Sony Jos nih. Sumi-sumi. Sumi-sumi. Oh nggih. Mungkin nek nyekar sumi-sumine digantos mawon nggih. ganti apa Mbak Rom? Sundi ya. Sundi pancen ayu ngono. Wah, wis nggawa catatan Mas. Mudeng ya Rom. Anak kan nyoteng kok melok cendepoh iku lho. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya, Mas Sari, lagune sewa lho. Nggih, mbiyen wis. Sing metu sumi malah susis, wow susis. Sony Jo Sony, yo. Siji loro telu papat lima lola kabeh. Iki
untuk adik yang sedang dikitan. Semoga adik yang dikitan cepat sembuh. Bersama Sumi nggih. Entuk Sumi, entuk bojo Sumi ngono, Pak. Cepat sekolah lagi dan menjadi niki anak yang tesih berguna liburan, bagi nggih. keluarga, bagi bangsa, bagi agama dan negara. Juga terima kasih buat dulurku lanang Mas Mogol. Ini khusus untuk Mas Mogol. Juga keluarga Mas Jali sekalian. Terima kasih, matur nuwun. Maaf tadi suaranya glorok-glorok, mambu pilek nggih, flu. Nggih Pak, kula nggih mambu pilek, mambu ngeluh, mambu semlongot. Aku mambu sugih kok, Dek. Lagi mambu tapi ya Rum Iya. ya. Ya lagune Mas Tali Kotang, ya. Iki yang aku diaturi Pak Dalang kon ngaturi 4 lagu gak apa-apa ya. Sing liyane diutang Sesuk ya Mas, janji ndelok engko ndelok setreaming sesuk. Hey, ha, hey, ha. Sir.
hadir kembali. Masih ingin sama Kenny ya saya Iya. ya. Ayo paling cepat yuk PHP ya Mas. Yuk Mbak Aduh Besti, Yesila. Besti. Ayo Yesila Sandra ning room. Untuk tembang sing dereng katuran. Insya Allah besok kula aturin nggih. Dijaken janji kok Mas Bareng Mas. aku utang sik Mas Bareng iki tak aturin kok janji karo istri setia Iya. tok ya. Mergo wektune wis melebihi batas sayang. Ayo Yesila Sandra ning room. Wis gak apa-apa, pancen lagune mlibet tok. Lagune angin lho. Bisa aku mau please ngono tok. Maafkan aku. Loh, aku iki gak dong lagu iki aja mau takoki aku nek mau takoki kopi jahe kaya ndek mang ya tak dol. Uye. Ayo. Woo! Say. Hey. Uye. Dengarkan sayangku, lagu ini hanya untukmu yang terus dan janji surga
Ya begitu ya, itu tadi lagu berjudul apa dek? PHP berjudul aku ora maksud menye-menyetran jaluk diambung wong liriknya ono karo ngono terus kok trae jaluk aku mau Sesuk ditanya nek sing nyanyi aku. Ike, mana aku ya mas? Istri setia mas, ya jus. Ike. mochi jajan mochi kuwi lho Rom. Iya, betul kan nek sekali. dipangan mari putih kabeh pinggir kiwa tengah putih kabeh Ayo dek, nyanyi dek. Loh, ya iki saya. Ayo kan? Cinta setia dariku mencukupkan bagiku. Setiap tangan di pulau, diam tiada cerita. Menyirami hati ini ikah yang dilanda kesepian. Cinta setia darimu belum cukupkah bagiku. Mencari gula yang tiada kesulitan. Ku tahu abang lelah kerja sehari, badan berpesta pagi. Yang setia melanjutkan kami daripada hingga dirahi. Tak mengapa sampai jangan lupa buat secantik saja. Agak memberi Satang dang ya sayang, kalian ngerti Gusti Putri wonten janji mas, remix ya mas, janji, yuk. Janji, iku lho deh. Janji, surga yang ikhlas. Yuk. Wes sesok nek bro. iki Sesok, sing tak bro. kuatire nek uang gak manget terus Ayo som. Santai wae, ada gue. please Libatkan saja. Sopo. iso bonus kamu duwe makan terus lho ya sesok neh ya
lo iki. Aja WA Audio. Asik. RHSOD. Iya. WA Wedding kanan channel Chandra Visual yang lagi nang streaming sono semuanya. Aja WA Audio. WA Mami Kantong dikukuti ya. Yo. Ice standby. Ayo Alia ikut bergoyang dong. Nemes keram loh. Asik. Kula matur sing dereng katuran insyaallah benjing kula aturi nggih kanca-kanca dulur-dulur kabeh. Monggo ndara. Aduh kok kuning-kuning kaya kembang blimbing ya, Cah. Menyang paros ora. Besus ayu ndara. Ya mergo arep tak panen iki kalawane dalam Kang Mas Hadir. Pret. Lah kok berat to ya? Ampun goreng kalian kula to ndara. Prae piye jeneng Margo wis duwe bojo, macak ayu, mengir-mengir ayo pamer bojo. Saestu kali bojone. Sumpah kok Siti, sumpah niku nggih sak tangan to ndara. Nah. Ora usah cuti ya. Hmm. Kangkung ning donya iki sing tak tresnani Kang Mas. Rino mungkin sini kami mau tinggi ya, Bu, ya Allah, neng kita Bu sampai kok bubar kabeh iki, Bu. Ketoprak urut bar, Bu. Iki ngono adegan ngono lho, Bu. Api-api ah. Oh, Nantong, nggih pun. Ayo, Nduk. Iki karep Paring dawuh kanggo banget nang sliramu. Wis sawetara suwe ra nate telu ing nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sasampunipun kula kapundhut putra mantu wonten ing Demak Bintoro. Kathah kewajiban ingkang kedah kula rampungaken kanggo kewajiban apa temanten? saestu kanggo Lah nyatane bareng sliramu sinambangan kalawan diajeng rakutan. Njur sliramu ngaleki kalawan aku ya.
Mboten ateges kula menika lali dhumateng panjenengan mboten. Sinaosa kula sampun mengku salah satunggaling wanita. Nanging kula menika tansah lam-lamun. Mbok bilih panjenengan wonten ing sisih kula kanggo ati. Nanti aku Estu ngapusi karo aku. mboten. Yen ora pido karo aku ya. Menawi panjenengan kados pundi kanggo Ratu Kalinyamat? Senajan to wektu dina iki aku kawektu nek Kang Mas Hadi. Nek sakjroning atiku sing tak tresnani ra ono liya mung sliramu ya ikarep. Aku tresna kepati-pati kelawan sliramu. Nalika semanten panjenengan lan kula saben-saben pinanggih mestinipun tansah andung katresnan. Kene ora, aku ora bakal lali kalawan kabeh sing tak lakoni kelawan sliramu ya. Menika lelampahan ingkang sampun kawuri. Menawi kula kedah caket dumateng panjenengan malih napa mboten badhe dosa kanggo Ratu Kalinyamat? Ora. Tresna kuwi ora ana tembung dosa. Mergo tresna kuwi peparinge Gusti metu saka sak prentuling ati. Mula parantine iki ana kalodhangan wektu. Ayo bebarengan kalawan aku ya. Lelomban ana sak tengahing samudraning asma. Inggih. Sak saged-sagedipun kula. Kula badhe lelados dumateng panjenengan kanggo Ratu Kalinyamat. Sapa manis kaya Lajengaken kanggo Ratu. Aja
mateni wong. Rasane Yai Karepe. Assalamualaikum. Tenang. Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Kanjeng Ratu. Kang Mas Nggih. menawi kados ngaten bebayane sanget. Dibuka to Kanjeng Ratu, dibuka. Kados pundi Nggih, Kang Mas. Ngene Yai. Hei, lama guri ora tak kencing. Saya metu wong guri dimen ora kono-kono ora kawis karamu. Hati-hati ya Yai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Nggih, Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas. Astagfirullahaladzim. Kaget Kanjeng Ratu. Lah panjenengan niku kok tingak-tingok pados napa? Katone aku mau ngerti playune kucing. Ah, iya, mboten wonten. Ora ono. Mboten wonten. Lah kok suwe sing buka? Kori, Heeh. nggih nyuwun pangapunten. Jalaran kula menika nembe ngadi busana. Ngadi busana. Nggih dandan sing ayu kersanipun mboten ing semakiasmu panjenengan. Tak nggih pun katon ayu to. Ayu. Besus. Pantes, Pantes. pun sedep. Sek. Lah pripun? Lho. Sing dilipeni kok ora mung lambe. Lah napa? Dulu iki kok dilipeni. Pundi? Iki Niki Kang Mas. bebayani lho. Niki dede lipen. Dudu lipen. Dede. Banjur Niki wau dicokot semut. semut. Niki. Wah. Lah bangetan semute. Sepisan wae lali tebas-tebas kasur lah kok celok ning bantal nyokot bulu kula. Kuwi semut sak RT napa Kanjeng Ratu? Lah mbane kaya ngono kok. Semut sing gedhi niku lho Kang Mas. Wedi. Nggih. Ndase ireng. Nggih, boten. Semut nyokot kok ambane ngono. Nggih bangetan semute nyokot kok yo milih ning kene. Oh, Pripun? Ah, Kang Mas. Ah, Kang Mas. Dumuk-dumuk. kok teles? Pundi telas. Lah iki teles. Buri teles. Ngarep wis teles. Nggih, Hare. Ah, teles niki wau. Kutahan susu, Kang Mas. Kutahan susu. Cik, kula lak mangertosi pilih wedal sak menika panjenengan menika badhe kondur. Mila kula kedamelke klangenan panjenengan susu anget. Susu anget. Cik, nang dereng ngantos panjenengan bali kula aturke dhateng panjenengan. Susu menika disamplok kucing Kang Mas. Utahe nyampe. Ya dalah, mau jare ora ana kucing. Nggih antet kucing kula lali. Kucinge loro. Setunggal iki Siji. nyamplok susu. Susu kental apa susu encer? Ah iya panjenengan nika kok nggih. Lho sok kala mangsaku iku kalengan aku seneng aku kuwi susu encer. Mengko ndang susu kental. Panjenengan menika saged mawon. Kental kentul. Nah, Mambu isih pliket. mampu napa? Cek kok. Mambune lali. Kok lali? Lali jenenge. Abune eling, jenenge lali. Lah iya. Mambune lali jenenge. Panjenengan menika lho nggih. Ambune pliket niku amargi anggen kula nyukani gendhis niku kathah. Mila pliket. Seneng aku kuwi gula abang lho. Iki putih kok. Lah kersanipun manis. Luwih manis gula putih. Nggih. Iya. Saka rumangsaku iku sok. Ah, napa Kang Mas sampun ngaten? Ben ora ketara nek teles.
Mengko nek ngerti patayat, ngerti santri ning kan lho kandhane cokot semut tenan to lho iku semute lho. Lah mergi gulane mau merambat kok ki. Gula kok merambat lewer ngono to masuk. Ngadi busana dandan kuwi sing apik. Patayat ana ing Pandi Jepara iki akeh. Lah kula kinten nggih mpun sae. Sandangan nggih mboten bolong-bolong. Ora bolong-bolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene jarwamu. Ya cengeran Mbak ora kok ngerti aku. Kanjeng Ratu. Nggih pangap Kanjeng Ratu. wedal menika kula mboten sarangan. Kanjeng Ratu. Izin nak. Nggih, Kanjeng Ratu. Lah ngono ki mau rakyat. Kanjeng Ratu. Aduh Kang Aku Mas kok greget sakit. tenan. Lah kok digocok. Ping 12 aku ngundang Kanjeng Ratu. Jan menika. Kok Lah kok boten meneng krungu, wae. boten mira. Ora krungu apa ora dirungokke? Enten napa? Tamune sapa? Tamune menika Yai Karete. Yai Karebet. Jih. Nanti blereng aku. Pankleng. Klik. Wes rampung durung sing bagekke. Dereng. Durung. Dereng. Dilanjut Kanjeng Ratu. Dipun keparengake. Ya mesti wae to. Cocok. Cocok. Orang ngerti diluluh belas. Masya Allah, auzubillahi min dzalik. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Aduh. Kang Mas. Dupeh Yai Karebet bling-bling, sampeyan yo bling-bling, isine mung nempel terus kayak baterai alkalin. Bangetan nggih sampean. Kok bangetan Lah nyaduk kok tenanan lah niki rak mekeh-mekeh Kang Mas. mekeh-mekeh perkara nggonku nyaduk apa disaduk liyane. Boten. Saka rumangsaku kok. Lah jane niku enten apa? Penjar kok ora ridu mawon. Aku yo kangen Yai Karebet, lir gumanti lak yo ngono. Dados penjar ugi kapang kangen. Heeh. Lah mami ngaten lak nggih ngendika. Kesanipun kula paham. Wes Kanjeng Ratu. Nggih nggih. Enggak. Yai Karebet. Iya iya. Yai Karebet. Kok suwe ora mateni wong. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa la ilaha illallah, wa anna Muhammadar Rasulullah. Kok greget tenan. Jenengan niku lho. Ono sing lanang kene arep bagekke dulure kok diridu wae. Sing bangetan nggih panjenengan. Kok geting aku. Yai Karebet. Ngendikanipun menika kangen. Lah mawi kangen anggenipun wicantenan tak nggih ngagem suwanten ingkang sora. Sing banter. Apa kok banter? Lah nggih kira. Yai Karebet. Astagfirullahaladzim. Kanggo Ratu. Aku kaget Yai. Dadaku terapa-apa. Caket dumateng kula kanggo Ratu. Wes repot, repot. Dadaku nganti terengkap lho Yai. Kira ki mau. Wis jebul sliramu Yai sing tak rangkul. Nggih kula kanggo. Kliru. Kliru. Nggih nyuwun pangapunten. Kula niku kaget, jeneng kaget nggih sak dat sak nyet. Dupeh udan-udan kodhok metu mencolot ngono. Kula kinten Yai Karebet menika panjenengan Kang Mas. Iso bedake ta ora? Jajal. Putih jebleh kaya kuntul lho kene ireng beling-beling. Kula kaget melompat niku merem. Lompate merem. Jih. Ora kejelumuk nisan. Kok greget tenan ya. Cukup. Gojek sawetawis Kang Mas Hedi. Gojek ya. Gojek. Lungguh ya. Ngaten. Lungguh Yai. Iya wis tak kon. Yai Karebet, Kang Mas Hedi. janur gunung sliramu kok
tumapak ana ing Panti Jepara iki mau tindak langke apa pancen ana iki ati. Sepisan kula niki kapang sanget keluarga wonten ing Panti Jepara. Alhamdulillah dulur rezeki kangeni. Ingkang angka kalihipun kula niki kautus dening Rama Sultan ingkang supados tuwi kawujudanipun Ratu Semenanjung. Tuwi kawujudane Ratu Semenanjung. Leripun kados ngaten. Yai Karebet, ngene lho. Lamun to bab Ratu Semenanjung kuwi sing luwih pono Mbak Yimu Kalinyaman. Nyuwun wedal sawetawis Kang Mas. Iya. Kang Mbok Ratu Kalinyaman. Napa dipun keparengaken mbok bilih kula pinanggih kalih Ratu Semenanjung. Kene ora Yai. Lamun kok tekamu ning Panti Jepara pengen mangteni jenenge Ratu Semenanjung. Ora usah dadak kesuwen. Direke Kang Mbok ya. Monggo Kang Mbok. Kula nyuwun pamit Kang Mas. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senanane kene gandeng wong liya. Masya Allah, Kanjeng Ratu alam.